Panjenengan peno ya apa sih? Panjenengan peno lho. Ah, ngene oh. Ya wis, ayo Cak ngaturna gunging panuwun. Seneng ya seneng Cak, nanging ayo tetep eling kelawan waspada ya Cak. Iya. Ayo donga dinunga muga-muga kajate wong sak sumberame iki kabul. Allahumma Amin. kuwabeh Cak, muga-muga pinaringan turah sandang, turah pangan, turah rejeki, kabejan, kamulyan, kamukten, kawibawan, keselamatan, tebih saka balak bilahi wahaya, blahi fitnah, apes kelawan ina sak keluargane, sak anak turune. Allahumma Amin. daramu wis kancik, ayo Cak ben gak ditukane marang bendaramu. Ayo nduh tak derekno nduh. Yono enjing bidalku moro moro ing prawadya bala dok mengap mongop aning sapu cak nyawuker marbabak bang sumerat sinaring sang surya nyinarana mega gunung-gunung nyinarana mega lan gunung-gunung auto kocap kacarita enggale mengkondo medal njawi perwadya bala saking negari Ngastina campuh dening putra cantrik saking Begawan Triluncana apa to busanane ingkang ngagem busana putih kempal sami pethak kaya kuntul nebah rawa ngregemeng kang busana cemeng langking sami kaya dandang rebut pencelokan sumilak ingkang busana abrit kempal sami abrit kaya gunung Kawulagar ingkang ngedalaken kawah branang abang candrani sumunarugi ingkang ngagem busana jenar kumpul padha kuning kaya podhang araraton ngagem bondo bandane wong ayuda apa bondo bandane wong ayuda sami ngagem pusakanipun piyambak ngagem tombak lampit bebarisan katingal saking Mandrawa lir kadya landhak sewu sap sagota sinawu sinten ingkang medal jawi praptaning sang Begawan Triluncana ngawi sagong pradya bala kaya jebol-jebol pucing gapura awas yo Hey!
Kula ingkang marak. Oi! Kula ingkang marak nun. Sapa iki? Kula wong desa Kesa-Kesa. Nderek. Wah, Panembahan. Lungguh mburi kana. Inggih. Ayo ndu nyidhek kene ndu. Melok acak. Meluk ndu, rombongane gak meluk ya apa ne. Oh alah cak. Mosok ben lakon kok meluk wong elek cak. Wong lakon niku ndu. Ya kudu dilakoni. Wis rene yo. Kula ingkang marak non. Sapa iki? Kula Wak Mondo. Rencange Pak Mujeni. Ya, wonten kana. Gunung Manggarulaya kidul wetan kutanya. Ler kala kasihku rap manggol Kertadina lar langgan ler pita ya kali agol Kertadina lar grogro ler kadya Banaspati Ladialah. Wong pepe wangkala ludraya mandhik raja dewaku. Rama Panembahan Triluncana Rama. Ngemban dawuh Rama Panembahan wonten dawuh napa Rama? Semanten ugi kula putut lungkrang jaya ngemban dawuh saking Kanjeng Rama. Kula ditya kala jalma pemangsa. Gendeng ger anak-anakku Prawadyabala putra cantrik-cantrikku sing dahat tak tresnani. Dina iki ngemban dawuh Gusti Prabu Duryudana kapurih gepuk negara Ngamarta mumpung para Pandhawa lagi nandhang Sungkawa
kelangan dulur pamburit sing aran Raden Sadewa. Mula besok perang Bratayuda, saiki ya perang Bratayuda. Tinimbang ngentani besok ayo digelar dina iki. Ya apa Nyak? Apane Ndu? Iki lho Nyak, ana wong tentrem kok mesti gawe rusuh ae Nyak. Embang ngono nyawang wong rukun gak seneng ae Nyak. Wong ketok wis ana kabar wong sumpek gare dijak gelut. Gelut ae ngene iki Cak nek sumpek Cak. Mosok Ndu, wah aku nek sumpek nu sembarang tak berasa. Wis gak tolak-tolak blas wis. Mosok kelangan dulur dijak perang ki lho ya apa sih Cak? Wong perang Bratayuda iki perang suci, urusaning para Pandhawa kelawan para Kurawa. Lah kok meluk-meluk iki lho sapa? Ngono lho. Wah, niku jenenge donya nek apik tok ya gak iso enak. Awak dhewe melu apa ae wis aja kathik ngreken sing penting cair ngono lho. Ngono Cak, ngono. Alam bocah dosa neraka sangga-sanggan dhewe. Lah rumangsamu niku aku ya mir-mir ae ngene iki are. Aja kakean sing mbok bagas. Prawadyabala, kula wonten dawuh. Ayo padha budal. Budal negara Ngamartaya, budal. Ayo Ndu. Prawadyabala. Padha budal to. Wadyabala, surak yo. Arek-arek. Halo. Wadah budal Cak. Hei. Kana sing iso.
Ayo budal ja, budal ja. Do, Apa ya? rene on do. Saiki aja. Lho ya apa kon niku? Nyambut gawe do. Ya Cak. Iki sing dijak wadyabala apa ya? Bodoh. Remangsaku mangko akeh wadyabala nek Lah iya Cak. Hoi. Yo. Hoi! Lolos, lolos. Ayo jo, budal yo, budal yo. Budal yo, budal yo. Ayo yo, ayo yo. Ayo. Aduh Cak. Jam piro Cak? Salto kaya kancane ngono lho. Habi ya bu. Eh? Bodoh. Ayo bisa abu itu ya. Apa Cak? Bayu, apa ya? Masuk ngene Cak. Ngene ya kok Cak Cak. Bayu. Iso perang aja. Ya ampun ku, wong diapure kaya ngono iso mangkak ngono are. Budal gak adus ayo apa wong kumang. Oh, halah Cak. Ayo Cak, tobat aku Cak.
Nyak? Cara ndi Ndu? Cara awake dhewe iki Nyak. Ayang. Sing arep moso sing arep, sing mburi moso sing mburi. Wadah, gak enak atiku Ndu. Awas tak biuk-biukno kon Dik, awas Dik. Awas. Gunung Manggar Laya. Ora babang wadananira ngalesti kalbalapur paningalnya kong ngarsa yana satya samya nandang loka keparat enak anggon kulumaku mlebu ana negara Ngamarta dadak kepapak pedes putih sapa kang dadi dasanamamu keparat bali takon sliramu sapa aku Putut Lungkrang Jaya Putut Lungkrang Jaya bener kang dadi kandhamu apa kang dadi sedya karepmu alon dhisik sapa kang dadi dasanamamu ya aku Raden Hanoman Anoman ya sang Begawan Kapiwara Anjani putra ya Anjila Kencana pedes isa tata jalma hati-hati nonon niki riyen jaman nem-nemane pendekar ngayodya buta sak ngalang kok dientekno kare bedes ituk niki. Nggih. Hati-hati lho, Non. Sumingkira Anoman, aja nganti ngalang-alangi lakuku. Apa kang dadi sedya karepmu ora tedeng aling-aling? Aku bakal miwiti perang berubuh Baratayuda. Alon-alon dhisik. Perang berubuh Baratayuda iki perang suci. Aja kaya celeng keboloten. Ayo padha sumingkira aja nganti miwiti perang berubuh Baratayuda. Nadyan aku dudu wong Amarta nanging aku menang. Umpama ana wong kang kliru, bakal aku ngelingake keparet. Wani karo aku apa-apamu. Budi tak sembadane ngamuk otak kembari. Perwira tak bandari mati. Anoman. Kopat kapituk kaya lebut tapak angin. Larapan kaya blara ajar kaya raja kaya ora bakal mundur sejangkah Putut Lungkrang Jaya. Ayo, maju. Yen pancen sekti mandraguna, ana ndi papan dununge wong Bandayuda? Cukup Anoman sing ngadepi diapurmu. Dudu wong liya braya ayo. Aja nganggo para Pandhawa, Anoman ayo nono. Keparat tiba tanganku ana plarapanmu pecah karo jawane. Awas, bela dialah mati dening aku Anoman. Bodoh. Anyanya. Sing ngarep mosok sing ngarep, sing mburi mosok sing mburi. Walah Nyak. Wis tak dongakno padang kubure jembara lakune.
Sibukne dongkrok ngene yo. Nek ana senenge kancamu kok cidheki nek ana susahe kok adohi ngene. Awas yo. Damai, Pak. Gak iso, Dik. Damai ya apa sih? Pun damai mawon, Pak. Gak iso. Damai ya apa sih? Ayo. Iki tak nggo mateni wong pirang-pirang iki, Dik. Awas kon. Cerok, Pak. cerok, Pak. cerok. Pak. Pak, Damai, Pak. Damai, Dik. Cerok. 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 Ah! Dorong. Oh. Waduh. keparat. Maju, maju legane atimu ora bakal mundur sejangkah. Hop. Pos. Wah. Hop. Waduh. Waduh. Hei. What? Waduh. Oh, ah. Hei. Waduh. Ya, ya. Wah. Waduh, dah. Push. Hop. Push. Aduh, Pak. Hop. Waduh. Hop. Waduh, Pak. Oh, Pak. Waduh. Iki sing kok jak. Waduh. Hei, push. Waduh. Waduh. Ah. Hop. Waduh, Bapak. Ush. Aduh. Aduh. Push. Push. Hei, waduh. Sampai aku perlu. Push. Waduh, Bu. Push. Aduh. Maju. Ya, ya, ya. Pak. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Hei. Ojo banter swara. Push. Pecah ndas. Ish. Waduh, aduh, aduh. Hop. Push. Waduh.
Waduh, non. Ampun ngoyo-ngoyo, non. Atos-atos Ndara. Waduh, Ki. Tiwatak sembranakake dadak tandang iki. Waduh. Aduh. Bot-bote ngelek pasaran ki. Ah. Kit nawalkan mau sampun kula weling. Kit awalkan opokan niku. Opokan niku. Kit awal kula sampun kula weling ngoten lho. Ndara amonan anoman ngono lho. Kono niku gak tau ndelok wayang ta ya apa? Oh, aku nek ndelok wayang mesti mbesenet, Cak. Kono ku ndelok wayang ta ndelok sindene ngono niku. Ndara anoman niku pendekare wong Ayodya. Duk nalika semana anggenipun wonten perang wonten Danalaga, Danaluran. Kula nggih sampun beja menawi Ndara Anoman niku mboten kenging dipun sembranakaken ngoten nun. Pun jenengan balik mawon Neman. Sampeyan sik enom. Bojo sampeyan sik ayu. Nggih nek sampeyan pejah wonten ing peperangan sing seneng tangga sampeyan. Mboten kaum sak niki niku wonten kanca bojone Ayu Titik niku nglirik mawon hari. Sampeyan mboten mir-mir ngoten ta. Pun monggo balik mawon. Aja mejang. Pintra mujeni duduk mujeni sing dadi cantrik. Cak, wis aja dielingno, Cak. Mundura, Cak, mundura. Lah iya. Gak kenek dielingno iku. Lah iya, Cak. Ngene lho. Carane ku ngene, Cak. Ya apa? Nek gak kena dielingno, digonggung pisan ya, ngene lho. Pun jenengan maju mawon. Mboten wonten tiyang sekti, mboten wonten tiyang pinter nek mboten bendara kula Putut Lungkrang Jaya, ngoten. Tiyang sektine sak donya, pintere sak donya dipek dhewe. Panjenengan mboten ngantos kalah kali Bedes. Napa Bedes niku? Beteti mawon kangge tambul, ngoten lho. Pun monggo maju mawon. Maju mawon. Mboten usah mikir sing mboten-mboten jenengan mesti menang. Lho, ngene iki kanca lho. Lho, ngene lho kanca iku. Lho. Lho ya cair, Cak. Cair. Dana kenakalan ngene iki aja ruwong wedok, Cak. Ruwong wedok rusak lho, delokon. Ganok dhuwit cilik arek iki mang ketara. Lho, ngene lho, cair, Cak. Lah, ngene iki lho. Ah. Lah, perangnya apa? Nanging atos-atos. Wonten palagan paperangan menika menawi kepireng swantene dandang ingkang gaok. Punika badhe nemai apes padha wae. Padha wae, tapi oleh dhuwit. Lumayan, Cak, Malboro rong cepet, Cak. Sahahe. Anoman rantin dalam sawetara. Kocap kacarita. Ngekep dada sang Putut Lungkrang Jaya. Kados boten yak ngekep hagane kanapson. Dasar putra cantrik saka Begawan Triluncana. Mosok bodho Begawan Triluncana. Anggadah aji jaya kapijayan, jaya kanuragan, aji dipun rapal, dodo dipun tebah, ambal kaping 3, saya branang abang. Blawur mripate risang Putut Lungkrang Jaya. Kerut-kerut ponang wajane, kocap kacarita, tandange sang Putut Lungkrang Jaya kaya banteng keraton candrane.
Weh, arek-arek. Hoi, arek-arek. Padha maju bareng, Cok. Maju bareng sorak. Yo, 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 yo. Ya. Keparat Anoman. Hoi, hoi. Hoi. Hoi, hoi. Hoi. Keparat bah. Wancine pedes. Modun. Hei, hei, hei. Aja mere-mere ya ini. Hah? Tak popo. Hah? Ya ini kon mekekeh udelmu. Aduh, kok. Bus. Bus, hei. Ah, hei, ah, hei, ah, hei, ah, hei, ah. Bus. Aduh, aduh, aduh. Wow. Hei. Maju, Jo, maju, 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 maju. Yo, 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 yo. Kocap kacarita enggale wong kandha sareng Raden Hanoman Bandayuda katingal Raden Gatotkaca ingkang ngambah dirgantara katingal wonten musuh wonten ing dirgantara inggih punika badhe jajah laladan negari Ngamarta. Sapunika Raden Gatotkaca arsa ngrapalana aji Abituwi. Apa to daya dayaning aji Abituwi? Daya dayaning aji Abituwi badan salira Gatotkaca dadi sarwa wesi. Netra Kumara sumping 50 selonjana wis padha pandhelune. Tanah lungit dadi tawa tanah angker dadi tawar. Awit saking katribawaning Raden Gatotkaca kocap kacarita tandange Raden Gatotkaca kaya bledhek uber iblis.
Apa iku mang? Durung kok bertakon dadak disamber. Mosok ana manuk sakmene gedene. Loh. Sapa iki? Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Ayo. Yen pancen sekti mandraguna, munggah. Perang ana nisor. Perang ana ndukur. Perang ana nisor. Perang ana ndukur. Enak kok nisor. Enak nggo ndukur, enak kok nisor coba. Ayo. Yen pancen satria kang pilih tanding, mudhun aja kaya wong banci. Awas. Tak tibane epek-epek pacul bentering mati dening aku karo jawane. Ya, tak tampani sak pira kridamu. Awas, awas. Hop. Hoi! Wis! Hoi! Ah! Hoi! Hop! Low! Hop! Hop! Push! Aduh. Push! Aduh. Aduh. Celana tot. Aduh. Iya, aduh, Mbak. Woi! Waduh. Non, kula tampani non. Wadah. Lho. Wah. Loh. Pun niki pas non. Non. Aduh ke. Wah, breset non. Kula kinten be sampun pas non. Aduh ke. Aduh. Iki ya apa ke? Lakon ditutukno tagake sampean niku mboten kena diweling. Dowen. Mbah Panemban. Niki kados pundi, Mbah? Putra-putra panjenengan samya kawon. Wah, kula dalah punakawan. Pundur punakawan. Wah, ngaturaken kabar tiwas, wah. Ngaturaken kabar tiwas mbah. Niki putra-putra cantrik panjenengan samya kawon mbah. Aduh Mbah.
Mbok niki sawangane kaya ya tiba disamber tes. Klepas. Ngeten nek sumbar kaya ya. Wis aja kaken swara Panakawan. Anakku ngger mundura. Galenggaraja kula wonten dawuh Kanjeng Rama mundur ya nak. Anakku ngger Ditya kala jalma momongso nak rene nak. Kula nyuwun pamit. Sang Raja Pati Rananggana mangsa saran Rananggana mangenda gelap prajurit magut loga prajurit magut loga Ladyalah wong bebe wangkala ludraya mandhik Kanjeng Rama napa adi-adi kula samya kawon Rama ya nak wayamu tandang yo ngger gaglaken wong sak negara Ngamarta badoken wong sak negara Ngamarta aja nganti perang broboh Baratayuda iki kawiwitan ya nak. Ayo tinimbang diwiwiti Pandhawa ayo digulung negara Ngamarta aja nganti ketiwasan nanging sing ati-ati oleh anggonmu Bandayuda nanging aja nganti ngetarani wadimu ya nak. Inggih Kanjeng Rama, mbok menawi kula lena panggalih kula mangemutaken ya praptaning Pandhawa iki ana daya ingkang aren Prabu Balarama ya Prabu Baladewa. Tak anti saka dirgantara iki ana praptaning Prabu Baladewa kebeneran mapan ana negara Ngamarta kaderekan Anoman. Lah ingkang nyamber ana dirgantara mangiku Raden Gatotkaca putra Pandhawa saka Werkudara patutan Dewi Arimbi mula pompong dorong ketiwasan. Ayo gaglaken wong sak negara Ngamarta. Wah, tak gaglak kawarat. Yo pamit ya, sing hati-hati.
Sinuwun. Manglengira sang Baladewa damanira lukara kang eling ana ing trajakan sewu eling ana ing trajakan sewu oh Keparat Anoman apa ya Anoman iki? dadak ana rame-rame sak ngarepe negara Ngamarta ora ngerti yen Pandhawa iki lagi susah kaya mangkono. Mangke rumiyin Sinuwun. Mangke rumiyin. Dinten sak mangke wonten pawongan ingkang badhe ngrisak tatanan negari Ngamarta. Dereng titiwancine perang dipun wiwiti perang Baratayuda. Sapa sing miwiti perang Broboh Baratayuda Anoman? Boten wonten lintu kejawi punika pawongan utusan saking negari Ngastina ngutus pendhita ingkang aran Begawan Triluncana kadherekan putra-putra cantrik ingkang wantun ngrisak negari Ngamarta. Keparat dudu sapa-sapa tandingmu Baladewa ya Rana. Kokak Sultan Pandura Prabu Baladewa. Sinuwun. Atos-atos sinuwun. Kasai! Sawi! Waduh kereng. Wei! Bajingan iblis laknat. Sapa iki? Kula Sapa? Cangkemmu kula sapa? Sabar. wong kok muring-muringan. Alon dhisik ta lah, perang niku dicitak, Boto dicitak. Sapa iki? Kon utusaning saka negara Ngastina. Ya, ayo ngomong matura, cangkemmu ngomong. Sabar. Waduh, iki sapa sih? Ayo ora gelem mundur, tak pateni buta keparat iblis lah. Buta keparat. Iki saka jaluk. Buta. Woi, Sultan Pandura Prabu Baladewa lho. Baladewa. Aja sapa-sapa Baladewa. Waduh. Iblis laknat. Jaluk mujur ngalor siramu. Wani nandingi kridaning Baladewa. Ayo, sisan gawe tak tokno gamanku Alugara. Aduh, sinuwun. Koko Prabu. Areh dalem sawetawis Koko Prabu. Koko Prabu.
Turun Pancasila dadi dasare negara. Mangke rumiyin Koko Prabu. Sabar.